Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kali ini kita proses pembuatan kolam mak ki ya. Dikerjakan oleh opo to ki? Dikerjakan oleh Mr. Gendut dan Gendron. Gendron. Ya. Nah, ini jenenge sipor. Sipor. Ngopi wis pantat ya, Bang. Nah, wis nyewangi. Gae. Nah, ini gendut. Gendut tak ganteng kiyong. Ganteng kiyong. Bener le. Nah. Ini sama bersama Caca bangun ini sedang ngerui ini ngerui mak ya. Wah teh ngerui ki ngerui iki ombone nganu pokok kok kono nyang rono mbuh pirang meter 10 10 kali 6 Ratakne no. piro 10 kali 6 10 kali 6 untuk ketinggiane kingko sakmene pokok iki ya sak ndur dengkul heeh. Iki bertiga dulu kayaknya ndelok sing gentenan kok ya. Gentenan. Lampune kok mau pacul. Lampune kok kere ae lampune. Kok iso mbok pacul kabel iki piye? Kuwi kok pacul kabel nyetrum. Lah ilang cope, Mak. Ndi cope? Cope. sing penting. Ana ki lho ngene wong lho. Kanan dhuwur. Mari to. Iki kabel dawa to apa kontakte. Heeh. Kene kena iki. Dhuwure iki lho mandor iki lho. Kabel dipacul gendut iki kabel. Kabel dipacul kok. Kaget. Kaget. Ini untuk meh kondalan ya. Ini sampai kene to, Mak ya. Oke nih yang rene to. Lah iki nganggi ya. Nah iki kok ruwono. Baduk rono menggok rono ya to. Lokasine neng lor omah iki, lokasine. Lor omah, Mak ya. Kene lokasine neng lor omah Mak iki. Wis wae pemancingan lele buka tiap hari ya gila. Pemancingan lele buka tiap hari. Kuwi kuwi nak ganteng dhewe. Ganteng kiyang. Nak ganteng kiyang. Ganteng tenan gendut kiyang. Jangan diwacal Mak kok. Lho. Ya. Kita review nganu sing duwe kolam. Kolame sik kok kene. Wonge klinteng. Kolame pirang meter kolame? Wah, kolame 20 musuh 10. 20 musuh sekolah apa? Bakal dawa kae lelek iki. Iki pirang meter iki?
telu musuh 8 kae bakale 20 musuh 10 gedhi mak kae. Wis kae lek mancing Gas. pas yo. Iki sipur iki. Iki sing bakul nang kene. Ya, nanti itu nanti parkirannya di sini, Bro ya. Parkirannya di sini. Nanti untuk dagangannya ya, dagangannya ada anu iki sosis, ada mie doer. Iki gini loh, juga gue enak wong vlog iki. Enggak. Kuwi anu kuwi sing bakul. Oke. Pak RT. Yo. Nah, Pak RT ngejak mancing. Nah, ini digudekkan ini. Kalau anu enggak? Nah, Kok ada. bunyi aku mulai. Ini ada Sipur. Gak oleh bunyi aku. sipur Bunyinya gak boleh lagi. malam-malam. Pur hi sik. Belum nek. Ayo mancing. Nah, nah ini kolamnya tuh ukurannya untuk ukurannya 20 musuh 10 jari nih. Nah lewongnya entek. Nah gede mak iki kolamnya bakale gede. Nah ini namanya siapa? Nak gandeng dewe. Gandeng tenan nyanda. Nek gandeng dewe. Peter tenan nyanda. Sapa jenengmu? Dik. Anu gendon. Nek gandeng dewe. Pinter tenan dewe. Gandeng dewe. Gandeng tenan gendon. Gendon dewe. Tak gandeng dewe. Ukurannya tiba anu 20 musuh 10 iki. 20 musuh 10. Gede mak iki. Nah, dipol. Gede. Nah. Iki mancing sik. Tulisannya boleh dibawa pulang nggonku. Oh, mancing. RT mancing, Pak RT. Mancing kok. Kayak gini kok gue. Ya. Ya, nantikan keseruannya sesuk-isuk ya lek Rambangkong. Heeh. Sesuk-isuk, engko isuk pangga isuk. Enggak malam. Isuk pagi dong, Pra. Yes. Ya. Oke. So, tidak dilakukan lagi. Kolamnya gede. Kopinya selesai, Mak. Ini. Pur. Tak ganteng dewe. Ganteng tenan kan Ganteng dewe. Ganteng dewe. Iki jane gini aja guyu. Emang vlog mah guyu. Aku enggak goyo. Nah, Ayo ndut, ayo kop. nanti kan keseruannya ya bro konco ya. Besok pagi kita lanjut, kita anu timik ke kolam. Oke ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.